Rapopo tidak ada rotan akar pun jadi. Ibaratnya bakul es goreng Pak Gatot. Es goreng Pak Gatot 10 sejinan delok orang bayar jupuk itu waton rakunangan sing gagal. Neng awake dhewe perlu mengapresiasi Luar biasa. penonton malam hari ini. Setia tepuk tangan itu penonton yang hadir pada malam hari ini. Oke. Rujuk udan ora pindah. Padahal pindah kan di wong nang video udanan. Dia mau mandek nang kono lho. Ngerti-ngerti neng kapes-kapes. Udan sing terus tak kampani. Sumpah. Ngani kowe. Oh, kampani tenan. Kampani piye? Nek pancen tegel karo masyarakat kene. Oh ya. Tegese kabeh dongan iki sing apik. Mergo bengi iki jupe syukuran. Syukuran. Mergo Pak Joko wis kelampahan ndawke putra-putrine. Mulane bengi iki diadani ketoprak gamelane komplit. Kiwa tengen Sing kono tradisional, sing kono modern. nek basa saiki pentatonis diatonis. Loh, iki SSN nih. Kowe sarjana seni. Oh, Apa? sarjana sakake. Ya rasa saya tegese sarjana iki ono. Iya, Semua permintaan lagu bisa dipenuhi. arep jaluk apa? Garek nari kiwa tangan kae ora. Lho nek kono iki apa-apa menyang. Cah kae. Cah kae entrengan. Jaluk lagu apa iso. Wah, Tahan. luar biasa. Jaluk mana jaluk lagu kono. Wis kono ngono nyang. Sing kono kuwi ora angel. Habis Anggere nadane rapas ki keprap keprip. ya sing jenenge komplit ki ngono kuwi. Lagune apa iso dijali. Ya wis saiki jaluk tindingan. Intro. Ya ngetes sapa ngono. Ayo kowe lho. Laki wis lah. Ibu-ibu nyuwun lagu napa? Lali janjine. Lali janjine. Ya berarti Maju mriki Bu, maju mriki Bang-bang kita kabur kabur kok. Aku langsung nonton terus. Iki bayar apa? Maju Terus. Nah, ini kata ini. Barang wae dari kampung gedurek. ompol-ompolan tenan mriki mboten napa-napa Bu. Sing pakai terus ayo. Ganan kae. Oh, sinten? Wow. Geser mundur. Ayo karang hawarnya ki mangsane ki mangsa rendeng. Lho ngene iki arep mau udan. Iki ngomong. Udan ku aku gerah. Iya. Saiki bukti bahwa acara hari ini direstui mulane Nyambut udan. lagi ditinggal. Makan itu lagu napa Bu? Lagi janjine mau. Lagi janjine. Kita ben-ben di. Lagi janjine dikene kalau apa kene? Hah? Ana? Ya, itu. Mumpung malam minggu ngono lho, Cak. Lali janjine iki tak langsung kok. Apa no? Napa? Yo. Sengkakno introne. Gamelan. Yo. Lali. Oh, ketokno. Yo.
lali janji. Ora pas raimu. Ora pas kok nyanyi janjine wong iki. Janji mesti blendani. Pancen kurang aku. Ora aku sing ganti cikirane wae. Anu wae. Apa? Apa? Anu gubuk asmara iso. Gubuk asmara iso? Gubuk asmara ge? Gubuk asmara. Yo, gubuk asmara. Gubuk asmara saiki wis didandani koyo. Ora cocok ora. Ora cocok. Ora cocok lah gubuk asmara. Ora cocok. Sing kok hit ngono lho. Ora lagu Saiki. Iki lagu apa? Oh, iya. Anu wae. Wis aman. Adik. Ya, oke. Anu wae. apa? Lagu ini saiki sing anu ini ditumpuk ojo dibanding-banding. Apa dibanding-banding ya? Nam playboy. Wong ini. Sama ya? Wong ini. Wong ini kok yo dibanding-banding. Ini campurnya bisa Kalau lain pas enam wong pasrah payu enam yo wong kong ini kok iya dibanding banding-bandingnya kok kayak siji wae. Siji wae. Ora bener. wong kaya ngene kok dibanding Ora pas kok enak. Ora. Kok lagu ini sing pas sing dipahami sing kowe ngerti sing menguasai ki apa? Kolaborasi. Anu wae sing iki nek iki gandeng kasepuan ya Kasepuan ono. Sing nom-nom ya ono. Kita menyanyikan lagu lama sing dikolaborasi dengan modern. Wah, apa umpamane? Maksudnya misalnya lagu capek gunung ini garapannya keliru kayak kacang kan iso rondo komplit Garapannya manut musik lagu sing ngehit pokoknya. Apa itu proses mau? lu nada dasarnya Kabeh iki nom ya. 6 ndak sama tahun ndak pun Mbak Ayu badai tidak usung alingakan kawayu ranu pantasi adiwe apa ora wedi abi pangakur aku leleng Salah kok penting lagu ini ora? Kuwi lagu ini Cak Romo. Rondo kemping. Lagu ini wong piye? Ndak pundi rondo kemping ya. Karena dipilih merah sadane ya. Ya, bu, cipotok. Cipotok ya. Kayak sing bestiar aku. Ya, sing setel lho. Kayak aku mego ngendi kalau Iso metu kae weh. Gak ngono. Ya. Matno lho si jenenge kakek. Cipotok ya. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tidak pundi. Ati ngaren tidak wae ora pantasi. Ini Cak Romo yo. Rondo kemping yo. Cak Romo. Rondo
Rasa ini ya, rasa ini. Mbak Pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kadingaren tindak wae ora numpak kasih. Oh gone. Gone sing salah. Neng ngono kleru, neng kene bener. Mbak Pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kadingaren tindak wae. Ah gone. Gone. Yang ini kan? Nek Mbak Pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Ayo, itu cara ngomong sing ngono kuwi. Itu cara ngomong. Ono kempling itu cara ngomong ana rada kempling. Apik kene mau lho. Itu cara ngomong. Oh, itu cara ngerti aku. Manuke cucak rawa. Cucak rawa ana buntute. Aku kulune. Cuma nang ngene sesuk tak cukure. Apane sing mbok cukur? Kan prawane wong nangis bae. Ah sing mbok cukur ki apane? Iki lho lagu iki prawane nek bengi nangis bae kan mergo dawa buntute. Iso tak cukure. Kuwi mek cucak rawa. Nek dudu cucak rawa. Maksude ganti. Manuk liyane dasar. Aku dasar kowe. Manuk apa arepe? Manuk podang. Manuk podang. Manuk podang senenge mecok nang wit gedang. Wingi sore kok bojoku nendang-nendang. Barang ngerti manukku sak gedang. Apa? Manuke piye? Manuke kok kaya gedang. Kok gedang nutuk tenan ndas. Duh, gedeng kuwi. Ah, iya. Diganti neh manuk blekok. Heeh. Ayo manuk blekok. Manuke manuk blekok. Manuk blekok ngene menggak-menggok. Wingi sore bojoku bengok-bengok. Mergo ngerti aku mlayu rangkuk. Manuk empret. Empret. Darah. Ora penak jere. Empret darah. Empret. Darah. Manuk empret. Manuk empret. Suarane ciak-ciak. Wingi sore bojoku jerit-jerit. Yes. Mergo ngerti manukku kejepit. Ora salah. Kuwi kejepit. Maksudnya bojoku iki kan takon makane iki manuk. Heeh. Apa bengi pakane iki manuk arep mlayu. Karo bojoku. Manuk kok mlayu. Mabur cocok itu. Bojoku kan spontan tutupe di ngene iki. Dase kejepit. Bojoku jerit-jerit. Berarti ketemu manuk kacer lho. Hah? Ketemu manuk kacer. Manuk kacer. Manuk kacer senengane kintar-kintar. Wingi sore bojoku denger-denger. Bareng ngerti manukku dirubung laler. Saru apa? Kuwi dirubung laler kuwi. Ora saru. Ha kuwi iki mau maksudnya sing mau kejepit. Kan mati ra konangan. Bakal dirubung laler. Duh. Kuwi ngono. Duh, mesti dudu kuwi. Ah ora percaya iki. Ya ora ngono kuwi pancen awake dhewe nek gawekan membuat humor itu ada penjelasan sing logis. Kudu dijelaske aja nganti klarifikasikan. Klarifikasi. Klarifikasi. Oh, klarifikasi. Nah, wis akeh panjenengan kaya kowe iki angel. Angel nek murah nek dituku liyane. Lho ora meneh lagu iki kudu ngerti. Maksude lho sing jenenge lagu iki saiki iki werna-werna. Kowe itu zaman saiki wae jenenge ana pop ana keroncong. Kowe kudu ngerti judule werna-werna. Judule werna-werna kudu ngerti nek dhewe lagu pop.
Kowe kudu ngerti ning jero pop kuwi ana apa. Aja didelok. Aja didelok jenenge. Aja didelok pop ini delok ning jero pop kuwi ana apa. Lagu dangdut, wah aja delok dangdut. Delok ning jero dangdut. Ning jero dangdut kuwi ana apa delok maknane. Filosofine dangdut, filosofine dangdut. Delok jero ning dangdut. Lagu reggae aja delok reggae. Kowe kudu iso ndelok ning jero reggae kuwi mengandung apa ngomong perkara apa. Lagu jazz aja ndelok jazz, delok ning jero jazz kuwi ana apa. Kudu diresapi, mbok delok mbok sesep dicekel diresapi. Lagu rock kuwi aja ndelok rocke. Ini seneng banget tuh. Aku tuh. Aja delok lagu dangdut, aja delok nek kowe kudu iso ndelok mbok cekel mbok dangdut ki wong kudu cekel diremet diresapi. Ki dangdut nek lagu rock. Aja mbok delok rocke. Kudu sesep. Kuwi kancaku ki mek ngresapi sing jenenge rock kuwi mau entek kebon telu hektar. Ya mulane sing jenenge musik kuwi werna-werna. Awake dhewe nang kene kuwi. Oh, kan Adrian. Lho, nang kene ku dhewe iki nunut mbok rondo. Aduh, iya, kok aduh nunut rondo. Wih, dhewe iki orang terbuang bancak daya iki wong sing terbuang. Ora mergo Raden Inu Kertopati kuwi nikah meneh, rabi meneh. Kita kan berontak. Kita lunga ora gelem, kita dituntut ora masalah. Mulane dhewe saiki ngenger ning gone mbok rondo. Oh, ora ngono. Rondo niku kok tenan. Wis anake 12. Rondo kuwi heeh barek kabeh. Anake iki 12. Heeh. Lho, yo dalane kok apa wujude? Iki sing mulai sing jenenge iki kudu bersyukur awake dhewe ning kene. Dikukup karo mbok rondo. Oh, ayo. Nek ora dikukup mbok rondo dhuwur manggon endi? Iya pancen iso kelamaan kok. Paling ya meneng iso kita kelamaan. Enggak wongan. Lu, jangan lu. Iki mbok rondo. Oh, mbok rondo niki. Weh, kena katarak. Ampun latah bunyi kok latah banget. Tur saru. Sampean kaget bengok nika metune sok beda lho. Omahe dhewe tak krea-krea sampean iki. Pun lenggah mawon. Pijet kerik. Iki anggota sing iki ning sok alun-alun atas ya lho iki. Wih, heeh. Alah. Iya. Lagi itu. Terus ta? Nek mbok rondo ki asline gaweane opo? Iki sing jenenge mbok rondo multi talent ya iki. Maksude, weh, bakul jamu iso. Wih. Joget wasis. Wih, lho. Wah, ngapusi wong wis pira korbane. Iki. Kok isih kere. Nyopet wasis. Joget wo. Kuwi penari istimewa e. Oh, coba iki. Nek pancen jogete apik, mbok rondo. Dites. Kita Bu. Nggih. Niki nek juru nek mbok rondo joget turun mboten? Turun. Ning mungkin nek dadi sinambani kula boten melu-melu. Niki mungkin nek dadi niki nek gelem dadi ucul-ucul soalé. Mene ya.
Sampeyan iki lho, kula niku matur nuwun banget. Kula karo si adik kula Doyok niku keroyo-royo kan mubeng minger nggih sing nyukup nggih sampeyan. Beda ngopeni. Nek betul jenenge ngopeni kula pun dadi apa betul ngerti. Nah, mulane disebut ini. Nggih. Ini wangi dodol jamu iki ya bener sing ramu jamu. jamu niku sampe sate. Dino. Oh. Nah iki bapak nyong iki Nggih. kon pokoke Purwoten. Napa? Purwoten Sing sing dalem. bapak. Bapak jenengan wah jelas tenan yo. Ini sebenarnya aku ya bingung. Kon pokoke Purwoten dicampur kuku bima. Arep ngono apa? Kemudian ngerti aku kon nyampur ini enggak. Campur ke lah, bukan itu. Campur ke tak. Ini gitu. Kampung. Ini. Kita campur ke Purwoten kalau di sini. Jos iki. Jos kok tinggal cari. Kok ngantuk saya masa dino teng alas kok nggih. Itu tak bisa bisa aku dulu. Ini teman-teman tadi mau belajar tak paman. Kok ini tuh kan apa? Mergo Purwoten iku. Masa nek pakai dadi suket kelonjono. Lah sing jenenge obat wah jamune mbok rondo jual ya. Panjang luar biasa. Cuma kok belum bangun. Pinten? Kowe aku belum pelaton apa tuh. Lah nggih. Jadi ini sama senang udur fitur. Ini masih genah ngembang aku juga. Maksudnya sampai kok ngandani, sampai iki sono mbak pripun? Oh iya nek ini bangga sikil. Aku nembang iki ya pokoknya aku troncong dan ngono. Saya kenalan dulu. Saged. Oh, itu mah. Nanu tak critane Pak Gisane. Pripun kok lagu dulu. Kenalan dulu. Nggih, nggih, pripun? Kenalan dulu. Iya, ketularan pokok kok ini. Iki jembatane. Jembatan merah kan ono. Iku jembatan lho. Jadi apa? Jembatan merah ini apa nih? Jembatan merah. Ngomong jembatan merah. Angel. Wali orang yang Nek kok. ayune paling ayu mbok londo iki. Nah, Ning kok pekok. ya wong sampeyan iki lagu diulang-alik. Sing pisanan iku wau lagune Bengawan Solo. Ya ini Pripun? Bengawan Solo. Niku lagune Jembatan Merah. Jembatan merah yang ngomong saya wis ono to. Nggih, pripun? Jembatan merah. Ini jeli. Ada ini kalau dia rondo. Jembatan Merah
Barang ya kok pengalaman iki beda karo awake dhewe. Luar biasa kok. Maksudnya? Lho, tembang apa iso? Iki lho. Lho jembatan merah Bengawan Solo. Lho sing salah ki yo mung loro kuwi. Liyane ora bener. Ora ana penere. Lagu-lagune ya wis ning anggar wis aku arep mbok rondo wis ngiles jamu. Heeh. Wis ditata ambune. Mboten lho tak kapan bapak jenengan kaya santi ten. 100 seket ya. Oh, 100 seket. sampe selawe kok mboten. Masa badan ini selalu. Lho lah kon niku kok kira kok nggo bakor dhewe lho kon niku. Biasa sih. Karep kula nek pun niku 100 selawe nggih kula blebeke. Kok pangane apa? Nyangan ae. Pinten biasane 100 seket ya. Oh, ini jejak mulane pesenane kudu bingung karo perwatan ini. Hebat yo. jadi ki kok dari kondor bapak sing sabin Lu biasanya mampir-mampir. adate niku nyamen kene ya wis lenggahan wis njaluk diapani di kopi di ngoten nika di kopi di Ini ambune ini mesti bapak ambune ada liu bajing kan? Ngene bapakne lambune kaya bajing. Anak jok siji wae ora patuh karo wong Ini ada bapak. Aku jadi tak. niku nun sewu Pak Gabres Gabres Pak Giro Gabres oh brengos kok nggih brengos saking pundi Tegal oh wis yo tak bangir tekan tak ilang nggih kae rambutan wis awal nah sesuk nek wis mancane tuwa ya mongso berdua mboten tasik kula tak takon tesih saged maju ya lah mau anak wedok iso dipeseni Wajan Pak Jumbo. keramas sampo nggih kalu karo pripun apa tadi rambutnya kekabeh saya rambut mbok tukokne apa ya kurang ajar bangsa Kalau sampok tuwa iki spray. lah mboten bener sampean iku Jadi sama ini rambut, hair-hair di rambut. lah nggih niku hairspray niku marai kaku kok ya ini Jadi boleh itu binatang. Pripun? Nggak. ada uang-uang wis ora pengaruh-pengaruh nggih kaya bujekan itu coba jodoh nggih wong aku ku gaya tikar kena baus nggih dadi loro apa terus ini ayo kecoba dikit Dulu kok ketinggalan tadi kan. Nah ini tangannya yang pekalongan. itu tegese tegal iki nek alah elek-elek nang alas ning alam Oh, tegal pekalongan. kok apa le bakal wis ora tau mantan kernet wis samplo mbok murah wis biasa Lah terus sakniki usane pripun? ayo ngene upam sampean sak loro iki do nggih Bunda kulane lek mau karo anak itu iki ya nggih dadi umpama anak itu iki butuh pentol butuh jahe butuh apa arep yubahan dagang nggih kuwi ya tak akui sampean sekalian ya kula pun Nggih, nggih nggih. putrane niku ning kula niku nggih matur nuwun banget atasane kula karo didoyok niku kraya-raya sing jenggala kula trima lunga lara ati kula mergo ndoro panji ora kersa tak emutke mbok wis ora sah rabi meneh ora sah krama meneh kok ngeyel ya kuwi jenenge realita
Oh, misalnya. Anak wedok itu kan gawe suwe ya. Kok tak jebul sih, Pak? Lima mati. Sampai iki menungso apa pegeblok? Iya menungso. Lah kok lima mati kabeh? Nah itu tak pateni. Lucu, dan Kula niku rak pun ngemutke mbok sampun Ndara, wong sampun kagungan garwa wonten Jenggala. Lah kok ngerti kinyis-kinyis Ndara kita wati, wah pancen mlayu niku mbayu tenan. Kan yang panjiki. Nggih. Wah, bukan ketemu aku, antek iki. Iki bakul jamu apa gali to sampeyan iki? Negere ngokere duwe bojo meneh. Lah nggih. Lah ketemu aku. Pripun? Kelem gak bojone? bisa duwe karo kok. Tegan. Nah, akhir Larang dadi Pak Gudeg. Mulane kula niku Jenggala niku mboten entek pacoban. Iya. Ana wae pacobane niku. Saka jaman wiwit rikala semanten Ndara Panji arep ngundhuh garwa Ndara Angreni mboten sida. Tindak mbuh kendang ning ndi? Lah, lho kok kowe duwe momongan kan ora apa-apa. Pilih boten kurang-kurang. Kula niku karo adik kula si Doyok niku pun boten kurang-kurang. Anggen kula caos pepilih dateng Ya nek sing jenenge hartane kalson ya iki kantong aku ya. Jojo ngajari malah kowe. sumpah. Alah. Aja sok. Kuwi kowe nggo tes teluk kowe ngopo? Wis mulai lekas rusuh lagi. Kok tes teluk. Tes teluk pun. Jadi jawabannya. Duh, mau dudu ngono Kak. Terus Nah, kula niku mboten kurang-kurangan kula caos pemot menika neng terus kowe sekolah kula trimo sing mikirke Jenggala. Lah sakniki nek wis ora iso dikandani nganggo tembung, wis ora iso dipernahke. Sampun to apa gunane? Kalau ditabok. Bales e. iya orang Pripun ngoten niku? Bener. Ya kuwi jenenge lumrah. Nggih. Jalanan ya ini isi Nggih. Karena kan sok praktek perkara kuwi. Jenengan rene ngoten. Eh? Jenengan. Tenane. Aku ki karo mbok wis sehidup semati. Oke. Tapi rasane Aku sih. legulan semut pisan. Nah, kok jago sampe itu bima. Bapak. Ora kaya ngono kuwi. Nggih. Ing kudune mungkin mau jalanan wong urip iki pembuke berkah. Nggih. Kudu sesi-sesian padha dene mungkin ngacu kaya tentrem rumah-rumah. Nek terus manut hargane nyamet sama apa Ora ono rampunge. jalanan ya iki aku yang cerita aku memang tidak roh kaya sing dengan kaki iki yo wong rasa Nggih. mesake Nggih. Nggih, kok bakune niku kula karo adik kula matur nuwun. Oh, niki jenengan nggih. Nggih. Niki kula karo adik kula tak ngerampungke gawean panjenengan teng mriki rumiyin. Kula tak ngerampungke gawean riyin. Yo gawean. Iku to wau. Ayo men mau pengen taburan Tesih wonten jahe, tesih wonten kencur sing durung kula resiki nika. Kamu lama? Susi. Wis siap belum? Ginseng. Terasi. Wah, terasi iku jamu napa? Dhewe rambut gawe ning mburi ben aja sok rondo ning kene. buji Ning kene bisa jeneng ngaten mriki riyen kok saten pundi-pundi.
kula gawa. Ya ini ya. Manjane iki wis dadi. Mergane dalane aku saja, kebayamu aja tuh, bebekku wae. Bapak itu. Ayo apa? Bisa kowe nanti muncul kebaya. Isis. Kowe nangis ora? Ora dulu iki, Pak. Nangis ora? Ora keplak. Kowe iki sapa? Kok kira bicara. Dan ini kok yo nganggo payung. Ana masuk piye? Jamu, jamu itu. Arep tuku jamu, kan kepencot aku. Pak, eling, Pak. Eling. Ora aku. Bapak iki yo soalnya 150. Terus karo yo. Aku judi iki 7 ya. Yo wis, yo mangsane. Terus Ora. Ate karep tenaga wis cukup. Aku ya bocah saka ngendi sapa jenenge kersane apa maneh bocah ayu aku Dewi Sekartaji Kebunden yo, kebunden. Nyun sewu. Nyun pangapunten. Nyun sewu mboten andereng. Awan kok cekeli, dapat cekeli ya rubuh tenan. Lajeng kagungan kersa menapa Suraya-raya rawuh wonten ing padusinan mekaten menapa iki namung kepengen tinjau lantin, bersama padusunan menapa wonten perkara sanesipun. kemana ngomong? Ini lho menika Dari pun lho. Kemana lagi? panjenengan kok agungane barang ora kaya Nggih, kula Pak Romo ingkang agung. Nggih. Kados pundi? Lho niki, ini Mbak. Loh. Panjenengan kok dumugi mriki? Alah, kok dingoni niku sakniki. Panjenengan kok mati enggak dumugi mriki? Nika bendera kula. Oh, bendera Ayu Sekartaji menika. Iya, mula saka kuwi aku koyo pun. Aku kowe tekan kene ora bloko nek kowe adine. Lah nggih. Panjenengan dumugi mriki? Lu kita sari nggih. Nggih. Pun paringken. Murka, serakah. Nggih sampun ngaten nggih mawon Ndara. Nyun sewu menika Ki, Ndara niku menawi dipun keparengaken. Menika supados Ndara Sekartaji nggih lenggah wonten mriki mawon. Lega rasane atiku apa sing dingendikake Ndara Ayu Nggih. lan omongke ora
abutan iki. Pun keparengan Nampa rawuh Iya tak, urusannya apa ya? nggih ning desa ora kaya nek ning Jenggala. Sakmenika angge mawon ngasuh rumiyin. Pun keparengan nggih. Ayo ayo. Yo kok dereke. Nggih, monggo.